Soalnya bala udah nih si latihan undang-undang ora nyok ora. Tidak. Tak marai. Ayo. Iki carane iki cokrokane iki diuntir kene ceklik. Terus dipancal. Yo. Kaya wong-wong ae lho. Klik Ceklik gek dipancal. pancal. Nganggo tenaga lho nek ngono lho. Lek wis. Sing iki lho. Iki. Iki pancian iki. Yo. Aduh. Yo. Let. Let. Ah, Muni. lah ya muni. Wis, gas alon-alon, gas. Sik. Gas. Gas. Barang adi. Gas. Engko terus bar kuwi gek dipidak sing iki ya. Iki engko kene iki kene dicek. Lah kene nggo kuwi ndang. Lek repot le goceki. Ora nggo kuwi ini. Gas. Nyeng nyeng ngono. Ora gas ngene. Ngeng. Gas. Iya satu. Iki wis gek mlaku alon-alon. Mlaku alon-alon. Digas alon-alon, mlaku alon-alon. Ngeng. Ngeng. Latihan 3 dina